dikenalne. Rati maju Hamid piye? Jarmo kok ning ratan apa piye? Oh kenalan kok iso nuwun sewu. Assalamualaikum. Paring asma sinten, Mbak? Salaman. Nggih. Mbak Titin, Mas. Oh, Mbak Titin. Siapa? Mbak Titin. Oh, Mbak Titin. Nggih. Setiti ngati-ngati. Ayo tentang kenalan calanang ro cawayu kok ora respon blas goblok men to kowe iki. Lah Mling tuweke semangat kok tak randang. Kula niki grogi nek wong wedok ngeten iki, Bah. Lah, Kula pun kapok kenal ngeten iki bocah wedok. Lah nyapa? Lah winginane kula kenal 2 minggu njaluk paketan kok. Hati-hati lho Nduk, ali-alimu lho hati-hati. Gelangmu Nek hati-hati. salaman malah ilang kabeh sing dijak salaman. Alah wong kula njukuk ali-ali njukuk gelang nggih kula setorke jenengan ngoten lho. Lah nggo nambahne mbokmu setruk ngono lho. Assalamualaikum Bu Haja. Waalaikumsalam, Kang Mas. Paring asma sinten? Mbak Titin, Kang Mas. Udah nikah belum? Kadosipun pripun niki nggih? Lah iki Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Walah iki gek bojone sapa ucul iki. Biasa ngono. Oke. Nah, ini. Kowe iku lak ngomong apa kok meneng ae. Kula eling-eling riyen, Bah. Kendak lali. Bah, Nggih. anggen kula sowan mriki Nggih. sepinten ageng gadahan kula muga-muga tasih ageng gadahanipun sampeyan nggih, Bah. Piye? Omonganmu ki ora penak omonganmu. Bah, rungokno. Nggih. Sepinten ageng iku luputan kula nyuwun pangapura nggih, Bah. Iya ya tak apura kabeh keluputanmu dilebur dening Ya. Kene sing gekmu, sing dek to iki. Ya. Wis ngono. Kowe arep golek gawean apa arep melu aku sak teruse pupung ketemu Pak Gianto golek karyawan ndang daftarno. Kene jek butuh wong pasang terop. No. Mosok dimasak terop kok Lho, masang ngene iki, masang selambu, masang sembarang. Paling ora kowe ya golek barokah, Amin. golek karomah. Muga-muga tularan kaya Pak Haji Sugianto. Amin. Nek ya kudu sekolah. Nggih. Ora kok lulak-luluk pengen didik akeh iki nggeke mbahmu apa. Ngaji ning Pak Gianto kok iso sukses ki piye? Bayangno, usahane neko-neko no, si anggota dewan. Lah kowe iki RT nek wong milih no. Cek enom ora sekolah. Loh, kula sekolah ya, Bah? Wong aja kalah karo banyu. Lho, lah kok kalah kali banyu to, Bah? Banyu nek diadae ember apa? Sak ember. Nek diadae cangkir, Secangkir. nek diadae kolah. Sekolah. Banyu sekolah kok kowe ora. Lah iya. Oh, Banyu kok sekolah. banyu sekolah kowe ora sekolah. Lah kula niki sekolah rak ngeten, Bah. Nek Pak putrane Pak Gianto kados Mas Yani menika Mas Yani. SD paling gak rak 6 tahun. Lah iya. Lah kula niki ngantos 9 tahun lho, Bah. Lah SD ngampe 9 tahun iki dadane ngrangkep Pak Bon apa piye? Loh. Lah Masalahnya apa sampai 9 tahun? lho gurune niku wayu, Bah. Lah terus Kula niku seneng angger gurune ngalih ngoten niku banyune segelas kula ombe. wedang kopine Wedang kopine kula ombe. murid geragas kowe. Lho, ning kan pinter kula. Pinter wong aja pamer. Pak Gianto wonge meneng, pinter ra ketara. Lha kowe iki dedekmu sak meter kotor kok. Lah, wau Bu, pamer. Bu Gianto bakdo dawuh kalih kula. Apa? Kula ajeng dipek anake. Amin. Mosok, Nggih. mosok. Kula pun kados putrane Pak Gianto ora lok. Kayak mau dikandani ora perkara arep dipek anak ngono gak. Nah.
Lah apa? Dikon ning kene sesuk dienggo seret-seretan sing sunat. Warga surat syaratan Yani. Aku kaya kulit jeruk to. Dadi nyawang kowe modele kaya celengan ngono. Ning nek kula kalih pelok nggih mboten kalah lho, Bah. Mang tes mawon nek perkara kepinteran antaraning pelok kali slendro. Salam sik, salam, salam. Nggih. Mas miki dagelan loro aja mok iku Mas, salam sik. Nggih, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Kowe sik Pak aku sik. Lah piye kowe iki rung dadi anggota dewene salame mok nggo oyok-oyokan. Lah niki lho sing marai. Nek entuk rezeki malah koyok-oyokan dhewe ngono kok. Kowe iki nek ana kancane salam ki mbok gentenan ngono. Sing di sing meneng sing di sing Nggih. salam sing di. Assalamualaikum. Aku apa kowe? Lho. Nek ketoke kowe gak trimo kono lapor ning MK apa piye? MK ya apa? Mahkamah Kirun. Ya cocok. Masuk. Masuk. Mahkamah Kirun. Masuk Pak Eko. Kowe iki lho sing dhisik ki salam ki kowe sik apa kono sik ngono. Kowe sik Pak aku sik. Ya ngene ae, nek ana kancane salam sing siji salam, sijine meneng. Nek sing sijine salam, sijine meneng. Nggih. Nek sijine meneng, sijine salam. Sijine salam. Ayo golek barokah. Honor 500-an ki mok doli meneng ngono kuwi. Potong 250. Aduh. Ora ngono melok grup iki kok kaken potongan to. Potong wae wong wayahe ngomong kok ora ngomong. Ndang salam sitok-sitok. Salam gentenan aku sik. Ku sik apa kowe sik? Aku sik. Rasa keleng-kelan wong Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Yo kana. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lemes meni lho sing semangat cah nom kok iso lemes sing ngono salam kok. Kuwi kabotan nyunggi koplok ku lho. Lah nggih, Kopiahe kaya kaleng konghuan. nek disawang kok mburi kaya nyunggi radio. Sing ora ngerti nderek kaleng roti we. Aku asem we. Nggih, semangat nggih, Bah. Kowe arep kena urusan polisi ngerti ora? Lho, lah kok saged kenging napa? Riyaya ke aku gelem lapor kena urusan kowe. Kenging napa? Masalah lu napa, Bah? Lah aku mampir ning omahmu, kalenge konghuan isine rengginang. Nggih sami mawon Sing kula sebelah iki kaleng roti isine kapur barus tak nggih kacang atom. Jenengan iki mboten saged bedakne kok. Betakne saiki Nggih, Bah. aku rak wis ngoceh. Nggih. Nggih. Kayak ngaturi salah sitok Oh nggih. jak duet. Iki hadrohnya luar biasa iki. Cocok. Ora tahu ketemu tapi karo aku iso sepel iso ngiringi terus. Tepuk tangan untuk hadroh kita. Amin. Apa ta Mas jenenge Samala Kadak? Lho, nek kira grup Wali Matul Kitan to, Bah nika. Lho. Wali Kuwi Matul. Wali Watul Kitan ki hajate. Iki acarane Wali Matul Hitan. Grupe renek tulisane sing jelas klambine seragam kaya yatim piatu kuwi lho. Iki sing arep entuk santunan kok Pak Gianto. Nggo jangkepi wong 1000. Amin. Ya baju biru kae. Oh nggih, monggo, Mbak. Walah. Ke sirahe ya kabotan kaya kowe kae. Pun kula ngeten mawon. Pun Jilbabe diduki kertip-kertip. Nggih. Silakan Ustazah. Nah, maju rene. Mriki Duet nyanyi. Monggo Mbak Ustadzah. Minggir rene. mriki Dik Suci. Kok suci? Lho, nek mriku Suci kan kula Marvel. Alah, Sing alah. film sing judule Cinta Suci. Alah nek kowe iki ya nano-nano kae pau-pau. Kowe gak kaya Marvel. Marcel, Suci Marcel. Potongan wae ciduk dawet ya kok Marcel. Monggo ngajeng mriki. Ngajeng mriki. Sini. Ambek Sing juk maju. Rati mriki, rati mriki. Aku tak ratek mundur. Aku wis tuwek gak pareng cengengesan. Aku wis kencing manis. Nyawang bocah ayune kaya ngono kuwi ya karek kelametan. Wis wayahe aku wis meninggalkan dunia hitam. Sakniki Lah rambutku wis putih kabeh. oh nggih. Paling gak niki sinaosa maju. tuwa. Rati Maju, mriki. maju. Amit nggih. Kenale. Rati maju Amit nggih. Jar mau ning ratan apa piye? Oh kenalan kok iso nuwun sewu. Assalamualaikum.
Paring asma sinten, Mbak? Salaman. Nggih. Ada. Mbak Titin, Mas. Oh, Mbak Titin. Siapa? Mbak Titin. Oh, Mbak Titin. Nggih. Setitik ngati-ngati. Ayo tentang kenalan calanang Rocawayu kok ora respon blas goblok men to kowe iki. Lah Sing mriku tuweke semangat kok tak randang. kula niki grogi nek ro wong wedok ngeten iki, Pak. Lah, Kula pun kapok kenal ngeten iki bocah wedok. Lah nyapa? Lah winginane kula kenal 2 minggu njaluk paketan kok. Mas kuotaku entek ngoten. Paketan. Amit, Dik. Hati-hati lho Nduk, ali-alimu lho hati-hati. Gelangmu Nek hati-hati. salaman malah ilang kabeh sing dijak salaman. Alah wong kula njukuk ali-ali njukuk gelang nggih kula setorke jenengan ngoten lho. Lah nggo nambahne mbokmu setruk ngono lho. Tapuk lambemu. Wabahe kok iso. Mulane kowe ning desa kene diawasi Pak Lurah ae. Sampeyan nyolong kentongan mbuh. Asmane sapa kenale? Assalamualaikum Bu Haja. Waalaikumsalam, Kang Mas. Paring asma sinten? Mbak Titin, Kang Mas. Udah nikah belum? Kadosipun pripun niki nggih? Lah kowe iki nyapa mok tekone nikah lan urane. Nikah yo ben ora yo ben. Lah mangkene ajeng kenalan Arep romantis. kenalan romantis, kenalan yo kenalan. Romantis sih gak Tak ngono carane. dongane bojone Titin polisi bedel ndiasmu. Karo wong wedok kok tekone neko-neko mbok sing biasae, bocahe nek ora pengalaman ya ngono kuwi. Bapakmu tukang lampu ya? Kok tua? Loh, aduh kok tua? Kok tahu? Kok tahu? Kok nggih? tahu? Tempe. Baleni to cangkeme. Bapakmu tukang lampu ya? Kok tahu? Soalnya hatiku bersinar untukmu. Dia. Oh alah mangane rajek lho kok cangkeme. Teko ndi? Oh, kok niku Ampun pengen jenengan iki pun sepuh Wonge kaya ndak? apa ora pengen le aku biyen tak telu kok sedina ngono kuwi. wong rayu kok ngono, bersinar hatimu gak apik. Lah piye? Mbak Titin, Nggih, Kang Mas. Mbak Titin punya uang 2.000 enggak? Lah arep ngemis iki tibake. Kok iso arep ngemis ya? Buat apa? Buat apa? Buat parkir di hatimu. Iya. Mbak Titin, andai kata cinta kita dikabulkan oleh Pak Sugianto dan Abai Kirun, Jek rung kabul wong jek sidang kok iki. loh, kok jek suwe? Keputusane tanggal 28 nggo. Masa tesih dangu niki. Andai kata. Radek kesini Mbak Titin, radek. Ora Radek dek ngesini omong. arahmu mamu bluro. Bahasa Agak Indonesia. kesini kok radek. Wah. Bahasa Indonesia. Aku isinku ngejak kowe ngono ku lho. Aja ngisini Iki kota Surabaya. Semarang lho radek. Pak Gianto kok naik pesawat Pak Gianto? Ya Dek Slendro. Tadi saya tunggu dia enggo-enggoan. Gonggoane opo? Enggo-enggoan nih. Betul toh niku, Bah? Betul karepmu. Tikungan. Tikungan kok enggo-enggoan. Randek mau apa bahasa Indonesia? Oh. Dek. Ora ono randek. Andek kesini ya? Agak kesini. Agak kesini ya Dek Titin. Gak Dek- maju. Dek Titin, andai kita berdua nikah, kalau kamu jadi Modene picek. Lo kok sakit? Bocah ayu semampe kok entuk casak meter kotor lho. Andem aku wis karo kowe lho, aku tak ndelok ae. ninggal nikah. Nek gede tak tuku aku. Kok iso nek gede tak tuku paling ora. Nggih, Pak. Awakmu wis ditukokne tempat tidur Pak Gianto model baru. Matur suwun, Pak. Matur suwun. Nggih. Noleh kono ke lho. Kayak kowe ora jujul kae. Kandang pitik ning ngono. Kadang. Kayak kowe ora jujul kae. Iki lho. Lah kula niku nyuwun sewu, Pak. Apa? Bakdo kisinan kula. Nyapa? Teng wingking niki rak benjang dalu kagem transit kanca-kanca yoga kalih kanca-kanca pesinden. Heeh. Lah kula rada mriko peteng-peteng arep nguyuh. Heeh. Lah kok ngarep nguyuh kok nyeluk lek. Kok ya roh. Ya ngerti nek kowe manu bangsane kok. Lah nggih, kok Lek. Kayak wedhus kok iso lek, Mbak. Oh gak nyeluk aku kok. Aku Mbak yo kok iso lek. sik aku tak nguyuh sik aku yo. Lek, jarake kowe leke. Lek, nggih. Lah aku nang gurine Pak Gianto sik kono enak wong anu ngingu mentok. Pripun? Aku liwat ya sopan lho mentok kene.
Sopane kados Ketuk aku, Mas. Aku iya tok, aku yo ngono. Mas. sing mboten sopan niku malah pitik jago. Kok Lah iso? Teng wingking mriku wau, kula kan maem mboten enten lawuhe. Lah kok apa? Pitik jago celuluk. Piye? Tuku kerupuk. Iki dagelan telu kok budhek kabeh ya. Lho, lah kok saged Kok iso tuku kerupuk lho? Tuku kerupuk. kukuruku. Kowe roh manuk seri bombok nek wong tuwek-tuwek kelingan. Pripun, Mbah? Nang sawah panggonane. Aku tau tanggapan kebelet noe. Arep pipis arep lungguh ki galengan. Lah kok manuk seri bombok ngelokne. Pripun? Mekekeo. Ora roh kowe manuk seri bombok ora roh kowe. Ning Mekekeo. sing luwih sopan dadi imam dadi panutane agama Islam nggih wonten lho. Sapa? Apa? Manuk tilang Kok iso? lam jalit walam julat lam jalit walam julat. Lah Sing budhek e kupingmu kuwi. lam jalit walam julat lam jalit. Oh, manune manuk tilang telik kok lam jali sing goblok kaya kowe kuwi. Kowe iki lho wong urip mbok kaya Pak Gianto. Pripun? Enek kewan sing meri Pak Gianto pengin sukses iki. Napa niku, Mbah? Lho, kodhok iki saiki bakul wira swasta. Ngono usum rendeng delengen. Pripun? Kodhok ora gelem nganggur, kowe dagelan nganggur rendeng ra tanggapan. Nggih. Mbok kaya kodhok kae, kodhoke wira swasta. Lho sadian apa? Buka ki wis. Lah kok Nek saged rendeng enek kodhok rungokno. Rokok. lho niku Peng sakniki kodhok enten peraturan. Enak wong wedok liwat lemu ya dilokne karo kodhok. Pripun? Lemu jeru. Wapuk lambemu. Teng pom bensin enten peraturan. Apa? Kodhok nggak boleh masuk ke pom bensin. Sebab Engko nek ngorek kobong. oh, kodhok kok dijogo satpam ora. Ndang kono ndang nembang. oh nggih. Apa? Napa Mas Pilok? Lho, duet to. Lho, duet Dicepaki kok. musik kok. Nggih. Aku wis nembang pira-pira kowe apa? Lagune Romai Rama apa lagune sapa? Lho saged napa kula niku? Sing lagu pamer bojo? Nggih, insyaallah saged. Ayo. Sing senggane piye? Karo aku, kowe ro. Lah iki lho bae pirsa senggane pripun, Mbah? Mbuh. Kene wis 2 jam kok metu 2 menit kok ora ndang. Lho enten lho senggane niku. Cendol ngawet, cendol ngawet niku lho. Cendol dawet kok ngawet. Kowe ajek budhek ta kowe. Kula seneng sego gudeg Yogya niku enak pancen, Mbah. Mbuh ra ngrasakne kowe kuwi. Oke, Ndang. Nggih. Hadirin yang berbahagia, Oh MC ngarep MC. selamat malam. Malam. Selamat malam para hadirin sekalian. Iya. Pak hadirin. Pak hadirin sekalian, kami ucapkan banyak terima kasih kepada Bapak Sugianto matur sembah nuwun pada malam hari ini masih bersama Dangdut dari Jawa Timur bersama New Papala. Apa kok iso papala? Palapa. Lah palapa nek jangkep ki namung papat nggih papala to, Bah. Oh, papala pundak lutut kaki lutut kaki. Papala. Niku kepala. Kepala iki kowe kuwi no kepala copet. Ayo, Nduk. Monggo. Aku nek lagu Selindro iso iki. musik ta. Sik Mas sabar. Bocah nek lunas kok kesusuwe. Beres musuh Pak Gianto kok. Lagu sing tak senengi sing lagi iki. Lagune Nisa Saiban kuwi lho. Sabian. Sabian ki anake Saiban. Oh. Bapake Markaban. Pernah hit. Tahu bulat. Kok tahu
hubungan. Mboten ngoten lagune to, Lho Bah. iki lho Slendro, dono Tru. Tika bisa sayuran. Ora mlero tapuk lambemu lho. Enggak, Mas. Ayo. Kok malah mengingisan iki lho. Alon nggih. Alon karepmu banter karepmu. Lho, Penting 500. biasane 350 tok niki 500. Lah ndae 150 omahmu adoh. Nggih. Ket mau kok Ayo, iso. Nduk. Ha ngesakne lang adeket mau. Ha. Kembang delima merang teles nedha nrimo pangeran sing bales. Amin. Rina lan wengi wong ku ora luput teko kesalahan. Laras. Ucapan ya salah, tindakan ya salah, tingkah laku ya salah. Nek salah ndang njaluk sepuro. Ayo, njaluk pangapura sak padha-padha. Ayo. Nggih. Nggih, Mas Pilok, sepurane Iya, Ndro. sing akeh, aku akeh kleruku lek ku nyambut gawe lek ku omong karo awakmu sepurane sing gedhe ya, Mas. Oh iya nek ngono ya padha-padha nek aku duwe salah ya pangapura ya. Minal aidin. Minal aidin wal faidin. Karo abahe. Assalamualaikum, Mbah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Sowan kula mriki, Mbah, ngaturaken sedaya agenging kaluputan kula, mugi-mugi jenengan pangapunten. Padha-padha dununge luput ora ning wong tuwa tok. Nggih. Wong nom ya akeh lupute, wong tuwa ya akeh lupute. Ing dina riyadin linebur muga-muga diparingi seger waras panjang yuswa. Amin. Amin, sukses ele. Alhamdulillah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lah, Lar maling pitik wae piye? kados Pilok wae lho. Lah kados pelok lemu mekengkeng ngeget-ngegeti sing dumah. Ha, brangkang, njajal, latihan setruk kowe. Sing biasa ae, sing biasa ae. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Walah iki gek bojone sapa ucul iki. Biasa. Oke. Nah, ini. Kowe ku lar ngomong apa kok meneng ae. Kula eling-eling riyen, Bah, kendak Apa? lali. Umurmu pira wis lalen? Bah, Nggih. anggen kula sowan mriki Nggih. sepinten agenging gadahan kula muga-muga tasih ageng gadahanipun sampeyan nggih, Bah. Piye? Omonganmu ki ora penak omonganmu. Lemu nata basa ki Semarang lho, Semarang. Mumpun ngertos. Ingkang pranata adicara kaya ngono, ingkang nyesuli sing sambutan utawa sing pangayu Bagiarjo wakil Pak Gianto parama sastrane ditata kaya ngono. Lah kok kowe kok Pun kados Pilok ngaten lho. sepin balenono. Bah, Heeh. badhe matur. Sepinten agenging gadahan kula muga-muga tasih ageng gadahanipun sampeyan. Kowe nyang apa bodo-bodo ngejak geden-gedenan? Lho, Ngawur ae. Ngawur ae sepinten agenge gadahan kula, nggekmu gedhi apa cilik sing roh sapa? Sing bener ki ngene lho, pama kowe kirun, oke nggih, cobi. aku Slendro. Nggih. Kowe kirun, aku Slendro. Pamane kowe kirun. Nah, ya toh. Pecimu. Aku Slendro. Lho. No. Bah, rungokno. Nggih. Sepinten agenge keluputan kula nyuwun pangapura nggih, Bah. Iya ya tak apura kabeh keluputanmu dilebur dening Penak apa ora? penak mbahmu kono banter iki. Aku ki marahi kowe tak sirati banyu pisan kowe kok. Bocah kok kene iki ngomong ideke kok dadak balenono omonganmu mung lho. Lah nggih pun ngoten lho. Kleru. Alon-alon nggih alon-alon. Alon. Nggih, cobi kleru alon-alon. Bah, Heeh. badhe matur Iya, Le. sepinten
agenging gadahan kula, Lah, iki muga-muga tasih ageng. Gadane abahe. Tuwapuk lambimu. Bah, sepinten agenge keluputan kula nyuwun pangapura. Iya tak apura kabeh kaluputanmu. Ih. Omonganmu kula angel ram. Balenono. Wis ora nganggo badhe matur lah nggih. Kaya sing tak warai mau lho. Bah, Heeh. sowan kula mriki. Mriki bener. Sepinten agenging Lah iki lho gadahan. klerune iki lho, sepinten agenge gadahan kula iki lho. Sing bener ki wanono kaluputan ngene lho ngene. Bah, Nggih. sowan kula mriki sepinten agenge kaluputan kula nyuwun pangapura. Iya tak apura kabeh kaluputanmu. Piye? Bocah kok bar ngombe jamu pekok apa piye kowe? Bar mangan tengkleng menawi Bah lalinan. Ayo, Nggih. ndang nyuwun pamit. Nggih, Sing apik. sepinten agenging gadahan kula Pak Sugiyanto muga-muga tasih ageng. Kok malah ngejak geden-gedenan Karo Pak Pak Sugiyanto. Ngawur ae Kok kok. aja pas ning ngene aneh ya lara. Mosok ora bendina ae lho. Lah iya, kene. Ndang maju. Salam sik. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali sinten iki? Sak karepmu. Nggih, sakarepe kula. Lho. Kok sak karepku. Wah, negara ora enek hukum no tak kon mbwedil Pak Kapolsek kowe. Nggih, monggo. Lho, kok Kenapa-napa? Bocah ki nek bocah kowe ki kakean ngombe pil cengoh apa piye? Omong ngono lho. wong dibedil kok iso seneng ki terus piye? Ben Lho. omong aja mau ganggu sik, ngono. Assalamualaikum warahmatullahi. Dadi awake dhewe paling ora nek ngerti jamaah sakmene kae nek duweni keluputan, njaluk pangapura iki sing tenanan. Oh, nggih. Hmm. Sepinten. Aja nganti kleru nek kleru isine-isine abahe. Ah, nggih no. Nderekne abah. Ah iya, Kabeh jamaah. menjaga nama baik Abah Kirun. Awakmu siswa didike kudu iso njunjung dhuwur, mikul dhuwur, mendem jero asmane abahe. Kabeh kaluputan. Dadi piye? Kok iso mbok rarek lambeku lho? ora nek negara tak bedil kowe. Kok lho. Bedile wis didelikne mergo arep tak go bedil kowe mau. Lah monggo. Karepe ki ngene. Pripun? Pripun? Cara wong omong ya ta. Nggih. Nek slindro ki ngomong sahur manuk, Oh, sahur manuk. nggih, ngertos kula ampun. Rungane dawuh abahe cah nom kaya kucluk. Iya, Mesti iya. tegas sithikno. Apa ngendikane abahe dinut? Lah aku ngerti kok. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ku geruk. Para bapak, para ibu, kathah lepatipun kula mugi-mugi dipun lebur dinten riyadi punika. Ku geruk. Kok. Semanten ugi kula perwakilan saking Abahe Kirun kathah lepatipun Subasita ingkang boten renani penggalipun panjenengan nyuwun pangapunten nggih Pak nggih Bu nggih. Ku geruk. Kok. Piye? Maksude iki nek aku arep matuk apa ki omong karo piantun kene iki damping ngono lho. Oh ngono, njaluk kon dampingi. Kaya Pak Lurah didampingi Pak Sekdes Oke. karo Pak Kasun. Pak Nggih. Kasun. Kali Kalih sing sambutan kula. Pak Bupati, Pak Sekda, Pak Wakil Bupati. Nggih. Nggih kula nggih. Assalamualaikum warahmatullahi Sini njaluk didampingi. wabarakatuh. Alah telek kula karep. Kowe iki angel kok wis dituruti kon dampingi karo aku malah karo abahe lho. Angel ya aja digarap kok. Aku ora melok omong karo kowe. Nom-nom kok angele ram. Pripun? Matur nuwun bapak-bapak ibu-ibu lho. Napa pun diparingi niki? Gung. Lah kok matur pun. Lah wis lewat bank lho cangkemmu. Oh, Transfer. Wong wis lunas saurunge kok dadak kon matur nuwun neh. Ki engko karek ngenteni jajan. tengklenge sae, Pak. Asmane Nggih, Bagas. Cahyo. Bagas Cahyo Ahmad Ahmad Yani. Yani. Ahmad Yani pahlawan bandara pahlawan Semarang. luar biasa. Sing duwe bandara niku nggih.
Cahya ki sinar. Sinar. Bagas ki srengenge. Oh. Sinare pondo srengenge nguripi sapadaning urip. Besok karire sukses kaya bapake nyinari keluargane kabeh. Amin amin amin. Sing Pak Giyanto. Giyanto. Pak Giyanto. Nyambut gaene giat lan tumata. Cocok. Ibu Trikayati. Tri ki telu kaya ki kaya. Kaya. Kaya setiti ngati-ngati. Tri ki telu. Kaya. Ibadahnya, kaya barokahnya, kaya amal jariahnya. Amin. Satu. Yang kedua, Nggih. yang kedua, kaya silaturahmi, kaya saudara, kaya apa ki ngemban jejibane wong urip. Nggih. Sing ping telu, kaya ndampingi Pak Giyanto ki kaya, lembah manah longgar. Luwih kayane iki awake dhewe ben taun rene. Kuwi malah kaya banget ngono. Matur nuwun lepat nyuwun pamunten wilujeng dalu minal aidin wal faizin kathah tutur kata ingkang boten meranani penggalih. Akhir kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.